ayo ngaturke tetembangan. Aku tak nyuwun suarane Genduk Umi Hafifah sik laras pelok. Iki wis. Nek urung pangkur ya aku urung lega kok, Genduk Umi. Iya. Ayo penak-penakan sik nggih. Monggo kasuwun jumeneng. Koneng-koneng kawula katuran mlebet awit menika Jawa. Nggih. Di anu mawon dikebaki panggunge mawon mboten napa-napa. Rading majeng mriki mboten napa-napa, Bu. Nggih, sing enten Jawi pager menika mlebet mawon mboten menika untuk umum penonton menika untuk. Nggih napa wonten nginggil panggung nika wah malah. Nggih, mboten napa-napa ayo klasane dilebokke sik. Iya. Nggih. Heeh. Pancen iki rejekine Banyu Mili saka Simbah Kakung karo Mbak Putri. Mugi-mugi rejekinipun Pak Sarwoto sekeluarga. Amin, amin, kados toya Jawa ingkang tumiba wonten dalu punika. Amin, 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 amin. Nggih, amin ya rabbal alamin. Monggo kursi sing urung diseni dilenggahi ora apa-apa ya, Mbak. Nggih, mboten dados menapa. Karo golek-golek tiker apa piye ya. Ten panggung niku ten pinggir-pinggir niku menawi dipun lenggahi nggih monggo mboten napa-napa bebas mawon. Nggih. Perjuangan ibu-ibu sing arep mirsani ak dhewe lho, Le. Iya to. Direwangi gelar mantol. Kaya kowe dhisik ya. Oh, tekan ngendi? Beda tujuane. Mbak Umi. Dalem. Pangkur nggih, Nduk. Nggih. Heeh. Kula aturaken dhumateng Sohibul Hajat, Simbah Kakung, Mbah Putri, Mbah Sarwoto, Mbah Triwarsini wilujeng midhangetaken syukur Semarangan ya, Nduk. Dene ora tak semanggakake panjenengan nggih. Pilih Semarangan apa Gombel? Ya nek aku pilih Semarangan. Semarangan to ben mantep sisan kok. Karo nglaras swasana, ya benake kursi karo benake kloso. Iya. Yuk, diaturake Mbak Umi Hafifah. Rada medhit, Nduk. Monggo. Bismillah. Sithik kas Nduk Cahayu. Sinden nom. Ora tau balekke gending apa-apa disabet lho wis. Kaya nom-nomane Mimin ya. Aku ya ora tau balekke lho, Bre. Ning aku tak nggo meneng apa tak nggo meneng. Ayo, Nak.
Sinoba Sinukarta Mrekredarta pakartine ngelmu Ya, terus kang tumrap neng tanah Jawa no. agama ageming ngaji Minangkani panyunipun netizen ngersakaken lelagon langgam ngujiwat nduk Cahayu. Ayo diaturke nggih dikae langgam sing kepenak kae. Malik pelok barang. Mboten napa-napa. Wong iki penyuwunan kok dadi pancen ya dienggo ngradinke penjalukan. Iya. Heeh. Monggo diaturke. Iya. Bismillah. Yuk. ya lek suarane apik bocah ayu.
gak isih prawan sisan. Heeh. Nom-nomanku dhisik jaman durung dirusak kanca-kanca ya ngene iki lho. Kaya ngene iki piye kaya Jaman Mas Begeson ki lho ngobrak-abrik aku ya tau. alah dhisik suaramu ya medhit ngene. Ya becik ngono kuwi. Jiwat ngene iki ya kuat. Mbok nyoba. Ayo, dadi tes sithik ae. Men para netizen men didi. Lirike netro. Ya, coba. Suarane kaya apa? Sing pas medhit to. Iya, iya, iya. Nano. Yuk. Oh kandhani sing apa jenenge men ki kandhane slenco kabeh. Ya suara metet no. Ada dia enggak ke. Wis mesakno telakmu lek. Among tansah. Alah among tansah. Alah. Wis kowe iki ora kumat gertmu wis matur nuwun. Rasa Iki ngoyo. kula bar bodho niku sakjane tetep gledek ning ya wis. Dasari atine resik pem masuk angine aurane tetep positif. Kecapean Pak BG. Oh iya. Capean to saya. Apa anu sakle bar miskram ngeta? Miskram metune andong ngoten kok ya. Andong sak jarane dadi ngantek bukaan 28 ya ora metu-metu dadi blerek. Tim blerek ket kondas tekan kini. Kecapean bangun rumah. Mbak Mimin punya rumah baru di depan exit tol. Kok ora kondo-kondo ngerti tak. Jan nyenengke. Iya. Ngawekani nek job luar kota niku lho dadi Ora jarene tukang dhewe apa ya to? Pasang boto dhewe to? Bintang tamu kok masang boto dhewe maksudmu apa ora kuat bayar tukang. Lah wong medhiye coker dhewe lho ngono ki. Engko diteruske anu ya sila ing janji ya. Oh nggih. Anggitane Suwargi Reka Mas Haji Anom Ki Anom Srata. Ayo Nduk Umi. Swara kur ya. Yuk. Balungan kamplang seru. Ya. Aku wingi ketemu sing tresnani uni ben saiki aku bandar ganti wis digawe ana muga mulia ora ngono jago ora ngono kaya teko Sehidup semati jemput siramu ngapusi aku rumah sani saiki apa to kang goleki aku ungkariku nasib sing tak opo suka kutimane sanapura. Terima kasih matur nuwun. Wah, seger ya. Karya Ki Haji Anom Surata le. Nggih. Selak ing janji. Sila. Ana sing Nandur ngunduh. aku sing ngapet mong wis digarwa kanca ngono mah. Lah ku jenenge silak kok wis Apa nek ngene kanca ki enak ya, Pri. Maksudnya masakane kanca iki lho, Kak. Oh iya. Nggih, Slumadi nggih. Iki ana permintaan uga. Kenapa menika Mbak Li? Saking kula Safari Budaya, kabar gembira gelar ketoprak Safari Budaya di tempat Gedung Balai Desa Randusari. Tanggal 4 April 2026 Sabtu malam Minggu. Jangan lupa saksikanlah. Oh iya. Lulusmu kapan Umi? Iya.
Insyaallah Oktober, Pak. Oktober. Oktober wis wisuda. Pangestunipun, Nggih. pangestunipun Mbah Imin. Oh iya, hati-hati kok ini sesuk engko S2. Amin. Lah S2 engko apa ana sing karep jatuh kromo sliramu ya Iya. tetep ra apa-apa jenenge kodrate Wanudya iki ya kamangku jenenge kakung. Ning meniti karir ya ra apa-apa. Nggih, Mbah Imin. Pokoke sing aku ya setia menunggu kok. Iya. Wah, maratuane gematine ra rame-rame. Lah. Ngerawat si Umi kaya ngerawat lombok kae. Iya. Kok saged? Saka gematine kuwi lho, Nduk. Lah kono kuwi golek piyai gemati ki angel. Mula nuwun sewu. Golek bojo sing sesuai karakter karo pribadimu ngono lho, Nduk. Karepe iki Pak Petruk ngono kuwi. Nggih. Dadi aja dipeksake nek pancen ora cocok karo karakter pribadimu aja dipeksake. Iya. Nggih. Oh, kowe gelem joget senterewemu bapakmu maratuwa. Lah ngono kuwi, Nduk. Ora sare kok. Sesuk Bapake bubuk. Malah sare kok. Basinae micek. Oh, micek. sesuk nek tampa campur sari kowe kon ngono kuwi senterewe ngono kuwi. Ya, langsung mawon nggih, Nduk. Mboten sanggih bawa nggih. Nggih. Ya, heeh, ku ndek jame ra nyandak ya. Nano. Diwiwiti saking swara panjenengan monggo. Digongke kaya biasane bablaske cara bali sapu tanganku. Iya. Ya. Manuk. Ya.
Matur nuwun Genduk Umi Hafifah. Ya, lumadi langgam sing kepenak nggih. Anggemene wekdal aku tak genti nyuwun. Utsa dimenang Nduk Cahayu. Utsa Dama Suri. Cengenjang Nduk Utsa Damasuri. Wilujeng enjang, Bapak. Sehat Nduk Cahayu. Sehat. Tepat. Wis lulus kuliah dong, Nduk? Dereng. Meh. Hampir. Nggih, wisuda, dereng wisuda. Semangat ya, Nak. Nggih, Pak D matur sembah nuwun. Mau om iki Pak D wis. Kapokmu kapan? Inem jatuh nek ngono iki Mau Pak om D. saiki Pak D. Wong ayahmu nek manggil aku tindak pundi Mosok nggih. nggih Pak Parwanto ngene aku ses Sesi sesek apa? Sesel. apa semedot Niki nawi Dek Utsa niku nawi mboten mat-matan kok mboten mantep. Nggih. eman-eman karakter suaranipun. Anu men nggih, Pripun, Bapak? sinom mawon nggih. Sinom nggih. Sing penak ya, Nduk. Nggih. Diasari juara sinden idol kok. Tur bocah manut kae. Lha karo sing nyuting wah manut banget ae. Apa isih, Nduk? Oh, mboten. Wong jarene nyeluke kok anu sapa? Om apa Pak D kuwi? Pak D. Pak D. Pak Dekem. Pak Dekem. Sakit tak berdarah. Ya iya, ora apa-apa. Masa lalu. Saiki seduluran sing apik. Nang omahku iki do seduluran apik ku seneng aku. Mangan bareng, wah jan turune pisah-pisah ora bareng. Nggih no. Bahaya nek turu bareng, ndak boleh. Maksudnya turu bareng ku istirahat bareng-bareng kok Iya, makan ya istirahat. bareng-bareng. Nggih, pun langsung mon, Pak langsung. Dadi ning gone iki dadi base camp apa Nduk Cahayu jenenge base camp apa? BBA. Apa kuwi? Bocah-bocah anjir. Bocah-bocah anjir. Iya. Nah nang nggon aku mesti tertib nek do nyambut gayawan tak gugahe yo datang ae nyambut gawe. Neng liyane mah bablas. Jam entek lagi melek. Iku ya nek cai ya neng kuwi. Yo, kaya apa, Nduk? Sing halus, Nduk. Aja umuk aja pamer sing dadi bukti nyatane jane boneka sahabaten loro ing wenane maca sahabate lan sahabat rasule sinom iki kermenane kadangku sepuh Suwargi Raka Mas Haji Anom Surata. Kok mekaten. Tenan nek anggere ngene iki jan ketok le nyamleng kae. Iya. Jan kelingan ya le iya. Swarga langgeng kagem Kang Mas Haji Anom Surata. Amin. Amin. Uga swarga langgeng Bapak Mbokku, uga swarga langgeng Masku Haji Warsena Sleng. Warsena Sleng. Kowe dhewe terus saiki single Victor. Ha iya. Aku kuwi nang omah Mbak Yu kudu ngrubung aku malah netes kelo sebab apa? Lah renek suguhan apa-apa dadi. Kalau kinten nek terenyuh jenengan dados Lanang dhewe gantine wong tuwa. Mbak gantine piyai sepuh kok mah daerah ning apa? Ning ya bojoku sembodo wis ora ketanggupi serane mok kowe tok mak sreng ning mburi kuwi ora ketang banyu disuk kene nggon wajan. Paling suguhane apa, Lek? Sauto.
Masa Oh, soto bolong leret iki ngangeni lho. maksudnya ya mungkin ana peningkatan soto tambahi bakso. Ah, kowe ora ngerti sing dodol soto. Wah, tenan kok. Kancaku kuwi anggere nyawang li dodol soto wis do wareg kok. Iya. Klombiar. Ya. Suara sulit kumandang suarane lima waktu iku yakti dadi lagu pangare makono level tertinggi ada 1000 orang mirsani streaming. Wah, luar biasa. Iya. Kangen karo Mbak Mimin. Asline Mimin wayu lho asline. Heeh. Tenan nek mung karo Apri ini rada tambah 50.000 pilih Mimin. Nek sing cocok gabung rasane milih kula. Iya, nek pas keadaan mendem maksudnya. Nek nyawang ngangge mata telanjang ya milih. Nek tesih sonten mesti ayu. Iya. Nek wayah arep para esuk gulu brengose tukul. Nang Apri. Oh alah. Delongkas lho, Lek. Kowe kedapuk lho. Dapuk. Lho, kedapuk Mas Tidar delongkas. Iya, Kowe tunggu beras. Apa tuwik banget to, Pri? Tunggu beras gak kon poso, liyane do mangan ngene kon ngamemi apa? Oh nek adat kuno ngono kuwi to. Tunggu beras poso. Tunggu beras poso. Nggih, Mbah. Mbah Dadi sing sesepuh desa. terus misale ngoten sing adang mung diret, digarisi. Dadi nyengen sewu aja ngantek paribasan kok kleru etungan sak piturute. Kan enten to wong digawe tamune akeh kok berase kok ya entek apa entek. Lah nek ketunggal enten sing nunggoni Oh diriwangi poso Diriwangi men siam. turah. Mboten dahar, mboten ngunjuk. Nggih, jemben kula nyuwun tulungan. Kok tak bagian tunggu lilin mawon. Nduk terus Nduk. Kepati No. Malam minggu putra Solo pancen rame. Wajib poso tumrap lanang wadon badane dadi sehat imane tambah kanggo. Ya. Adulah tuli pungkasane tindak haji mrimbakae lamun wis puasa. Cangkem lima iku yakti ajek kira pondro tindak tutup Dek. Tipe pabrik sing padha enake jae oleh hae
Nduk ketanggungan nek mung nyuwara saiki gandeng putra dalang sak ora-orane sampean ya iso ngendang. Ya. Ganti lagune Podang Kuning sinembang Mbak Wida sing ngendang genduk Utsa Langgame tok engko terus dilanjutke Jaipong. Ya. Jaiponge Mufida, Pak. Niki estu, Pak. Heeh, tenan. Kula suwe mboten ngepuk-ngepuk, Pak. Weh. Ada Kakak Anggit iki tenang wae. Dilancahke. Iki dajari le. Nek rada Iki tanggung jawab. Dasare Anggit iki wong ya seno kuwi. Mesti wani yo lho. Lenjek anyah. Mas Anggit diajari nggih, Mas. Nggih. Anggit ki anggere kon anu dipasrahi sinden ngono dekne iki tuwaju. Iya. Monggo Mbak Wida, Ini Ratu Podang Kuning. Mbak Wida kene. Ayo, Dul. Iya. Kakake Mas Ferdan, kakake Lengembul, kakake Kakak adiknya kok banyak sekali sih Dede. wow, kuwi karo adi-adine lomo nyah-nyah. Iya. Ini Mbak Wida. Ayo. Mapan ning kendangan sik, Nduk. Sampun mapan. Iya. Aja dipangku lho, Git. Diajari kendang lho gitu ora diajari liyane. Coba sik dikebuk sik. Kaya bonusan. Tung denden. Iya. Ayo coba nirake suaraku. Pak Bambang, ayo Pak Bambang. Ya elah. Pak Bambang tuku gedang. Iya. Gedange tugel-tugel. Iya. Ayo, pisannya ayo. Pak Bambang potong rambut. Ayo. Icik polos cahaya ya. Anu icik wulu kalong. Wong kalong. Kaya aku jek serit. Gila. Aku jek serit. Ayo bawa Mbak Wida. Ah, sayang apa? Ora sak susu iki nyambut gawe ngene santai ya. Santai. Yo. Nadyan wujud temong peksi Mau sing nyupir sapa Mbak Wida? sing ngempul nika. Oh, sing ngempul. Nggih. Oh, kakak. Sampean posisi di depan kiri atau di belakang? Di depan. Oke, aman ya. Aman. Nang buru bacaan beredan. Nggih, ten wingking Dolo Kurawa. Iya. Tenang ning bidang iki ya pilih anu kok dinunuti adi-adine wong dinunuti ucahe udah penuh, Nduk. Nggih pun, Bu. Coba nek sing nunut kula wah. Wah, wis kena wis Dadi. dadi ampas. Ya, terus ya, Mbak. Saking Mas Joko Santoso Kasinung, salam kagem Mbak Wida lan mangke badhe nyuwun lagu favorit kesayangan. Saking Mas Joko ing Papua nderek nyimak ugi Pak Ngadinu Pondok Ungu, Pak Warasito nderek mirsani. Mas Eko Suroso kirim fotonipun Bu Wida. Wis. Telek, Monter wis. lagi menika nggih wonten saking Mas Jaihong Juwana sampai ketemu besok wonten Growong Lor Juwana nggih matur nuwun Mas Jaihong. Mas Freddy supire Pak Anom Surata mbiyen dangu mboten nyalamne le Pak, salam kangge Mbak Wida. Freddy kuwi ndek bojo ya nekat ae cah. Kula ninggal kula tinggal wonten perjalanan nggih, siap-siap ningali wonten perjalanan. Terus nggih. Alus manis
saking Mas Miyanto HS Podang Kuning matur nuwun nggih. Monggo lanjut. Golek isi podang pito Wilujeng dinten Riyadi Mas menika saking Denmul MC. Weh, salam kagem BG Group terutama Mbah Jino. Wih. Oh, lek Cina. Gawane anu kok ngudorisi kok. Ngudoroso apa ngudirasa? Ngudirasa kok ngudorisi. Kok risi. Ora ndale keri. Ya. Malah Mbak Cinta ki ngundomono kok ngudirasa kok. Halo. Yuk. ibu bunga ingatiku Nanu. nyanding bisa Dalang yo. Janji. Tombo Iya, terima kasih. ngapunten enten Pak Kesno mengke nek luput kula isi Mboten napa-napa wong niku kan variasi. Pak Dekisno nggih pirsa, piyai iki ya kudu nganggo variasi aja mung njlujur iki ora kepenak ya. lah kula cah polos malah Diwut. Diwut. Nek kepolosan mungkin ndak monoton, Mbak. oh ngoten sesuk tak ajar sing variasi Ah, wis ajar. Diajari perdan iki lho sing wonge lugu. Lugu iki singkatan lucu tur goblok iki lugu. kakak ajari ya Dek ya sesuk ya Dek ya Saiki bida kok kendel men ya. Oh, lho kalih adik mboten napa lasdal kok ya. Adikmu siapa, Lek? Adikku sapa? Adik panut. Mak, mosok tuwa Adi. Yo, siap. Gede usah. Heeh. Yuk. iso awan ning omah wis ora kesan Ya, Pul. Bosan syuting, Pul. sing tak sayang muga-muga Detak. Rangkep iki. Ya. Pas kenduk. Oh, sudah. Ayu kupinge budek. Lah nggih to.
wis diposke barang ora perke Pak Dene lho. Nggih, sampun Pak. Wis muni pos barang kok Terkocok glatis. maneh nyakiten Dheweke iki nek dipedhot ora seneng kok. Dadi malah kendon neh. Oh ngoten. Salah adike banyak. pengaruh adik-adikmu mau Ah lho. iya to. Dan aja nguasi kakak ae to, Dong. Ya pekewo ngene iki. Ra omong aku cak. Jaipong slow. Ini terima kasih matur sembah nuwun, Mbah. Kok iki tak kira pendolan Kurawa bakal rukun. Loh, kok sik? Aku tak takon karo kowe. Terus manusa sing gathuk-gathukke pendolan Kurawa, manusa sing benthek-benthekake pendolan Kurawa mau sapa? Yen pancen manusa mau isih urip ana ing jagat, yen perlu aja sampean panembar sing jangkah manusa kuwi mau. Nanging Baladewa diutus saguh-saguh jejuhing maring manusa mau. Sinuwun apa pancen mengkono ngendikamu? Lahir batin. Yen lahir batin, kowe tak kandhani ning aja kaget.
manungsa sing benthik-benthike marang Pandhalan Kurawa ya kuwi loro. Siji Ratu Iring Cemani, loro Ratu Ndarawati. Loro pamonging Pandhawa ingkang jeneng Semar Badrana ya sinuwun. Kaya yasini pi cocoban ngawing-ngawing ngopen kumedhot padhoning ladi netra kocang undur kerat-kerat kanang moco hidup nyomeng ala cakra wandanira brangangan yayah kembang ora wari sinongsong para sagedeng bel budal dahanane kowe adalah manuk semaning jajal lanat sekartaning bana iblis lanat apa ora mulai mripate apa ora krungu kabare yen Tono to mandroe kadange werda ing Ndarawati lah kok kowe dadi ngrasani marang adiku lanang kowe ngandhake yen to ingkang dadi benthik-benthike kula lan Pandhawa sing gathuk-gathukke Pandhalan Kurawa ora nganti bisa rukun kuwi Ratu Iring Cemani he Dewantaka ana dawuhmu apa yen kowe durung krungu tak kandhani yen kowe durung ngerti tak wani ngerti yen Ratu Iring Cemani mau ora liwat kejaba mengadi kulanang Nalendra ing Ndarawati Prabu Kresna lah kok kowe dadi mbok sebut yen to Yai Kresna kuwi wong kang benthik-benthik ke Pandhalan Kurawa mbok anggap Semar Badrana Radyanto derajate kang ceplik mbok katut-katutke dosane mbok luput-luputake dosane gawe sarana ora rukune Pandhalan Kurawa dasarmu saka ngendi aku tak takon dasarmu sama ngendi? Yo sinuwun. Sabar sinuwun. Nyatane kabeh mau pancen wis tak teliti. Kanthi permati. Pancen wis tak petok aja nganti buntung tembe purine. Ratu Ndarawati kelawan Semar Badrana ya kuwi pancen wong kang wis benthik-benthike. Pandhalan Kurawa mula kang saka kuwi sinuwun aku duwe panemu yen to Ratu Ndarawati sing ngasa kumeng bumi kropeng langit. Semar uga sirna saka kumeng bumi kropeng langit kang mengkono dadi sarana rukuning Pandhalan Kurawa. Dadi yen pancen arep gawe matining Nyai Prabu Ndarawati. Yen kudune ngono pancen kudu tak lakoni.